Permangan wareg Padang ya Jan. Padang apa? Cek peteng tak kira bule, jebule malah miok bos. Ora nak protes. Lakukan protes gue gondol gendruwo. Ketemu-temu ini kita mbah anake Sarmi mau berwedeni yo. Ora ada wedi ta. Yen wedi kuwi perbayem katam ya. Apa? Pocongan, gendruwo, tuyul, gajangkrek, komplit aku uruh kabeh. Dek ngendi kuwi, Mbah? Ya ning kene iki. Ketemu tenanan Mbah, ning endi jane? YouTube no cah. Wean rapoko.